Cukup tangane molak malik. Bawa gimana iki saking mriki, Mbah? Iki saking Talatas Jalan Waluh, Nduk. Lah sing tak putih to, Mbah? Sik, Mbah. Dereng rampung kok, Mbah. Dereng. Sapa sing gelem sehat awake kudu iso nggoyangke badan ya senam ya ibadah. Wah, akeh duwite ngono ya iso nyehatke. Saru ngawur. Bodit piro, Mbah? Yo, Mbak Mini. Wis ora usah. Gini lho Pak Dik, gak ketok syutingan. Yo. Dudu sajroning ati. Sisan kok saya pos saya goyangane lho, goyangane. Oh, nek mbok jelaske ngono. Darsono. Oh. Sae. Senduk. Di sana ada Bapak Zulfikar dengan Ibu Nova. Bu Nova, benar apa enggak ya?
Kayaknya lagi serius banget. Saking banyaknya. Mbah? Saking Sampun, banyaknya Mbah. ini, Mbah. Suwun nggih. Tamu nih hadir. Kira niku dadak nganggo sangu to, Mbah. Seket-seket neh ora enek to, Mbah, Mbah wis. Oh wis. Apa? Mbah 100, Mbah. Rak tonyo. Iki dulurku dhewe kok waluh kok. Apa ya? Nek dulur iku kudune ya. Sidik neh yo. Yo. Kengko ya terus bali meneh. Mbah engko bali neh dikai Iya, lagi sak encerit iki. Mana Iwan? Baju Mair. Baju Mair. Mbah, wetenge kaya magicom, Mbah, Mbah. Be. Santun. Loh, Kuwi Weteng. maksude Lah, ditondo. iki menang banyak iki. Sik, Menang banyak iki. baju main malah kaya mantri sapi malah. lah kok kaya sapi ujug-ujug cekel wetengku. Meteng iki. Dipiyake. Dirogone. Is. Meteng iki jare. Ora. Kaya mantri. Baju diralat ora, Mbah. Sik tambah aku tuh lagi viral, masa aku hamil. Ya Allah, MC ini menang banyak MC. Oh aku. MC menang banyak MC. Aku niroke Mbah Jumair mertak. Siat, Mbah. Piye, Mbah? Oh, Mbah Jumair wetenge ke magicom. Tekan kene. Gimana piye? Hamil. Alah, wes menang banyak. Hamil lho apik, lek Nyoh. ngomong lo gak hamil. Nyoso. Tiyoso. Wong tuwa gedolanan. Eh? Dalang tuwa. dalangnya coba. Lotel. Dalangnya jaluk, Mbah. Dalang ya? Dalang terus jaluk. Sing kene. Lang. Yo. Nyadetan. Yo. Heh? Eh? Iki lagu apa iki mu? Gubuk Asmara to? Iya iyo. Iya iyo. Ayo puter puter. Balik. Ayo slow. Iya iyo. Iya iyo. Iya iyo. Iyo. Oh. Aja ngono, nduk, aja ngono. Ngapa, Ben? Tujuanmu apa, Mas? Lah iku dinyanyike kancaku mungkin. Ninggal Oh, katresnan. Ninggal katresnan. Lah ki sing ngakon kuwi sapa nggih? Sapa? Lah mbak aku yang ngetotke sapa? Yo nggih? ketok yo sing ngomong. Hamba Allah. Oh, aku ngetotke syuting. Iya kuwi gara-garane kuwi. Oh, dasar kamu ya. Dasar lo. Dasar keong racun. Dasar kau yang racun. Baru kenal kan? Asai. Ngajak kan tidur. Ngomong sopan santun. Kau anggap aku ayam kampur. Iki ayam to. Aku kok Woi. gak krungu mau. Mbak Basri, silakan Mbak, silakan Mbak. Ki berarti tutukannya apa? Ya le wong nek to, tok nesik to. Oh ngono. Heeh.
Yo. Ya, oh, iku lho Mas Yoyo. Iya ngawur jare. Adek kan nggak tahu. Iya, nyuting tuh nyuting aja, ngapain ikut-ikut nyanyi? DBS syuting MC syuting Kundi. saya. Kok teko kene meneh iki lho, tak goleki. Yo, tangane maju, Ya gitu lho Pak Dekan. sikile iki malah. Yo, Aku masih nggak terima dibilang hamil. Mbah kok Ir. Ini tuh isinya soto. Sik salaman sik. Mbah dibalekke rembug Mbah, disiarke ning nggon medsos Mbah. Iki masuk syutingannya DPS sesuk aku kok nyanyi meneh Mas. Iki gak hamil tapi ngidam. Ya bodoh no berarti. Bodoh. Klarifikasi Mbah. Wetenge demek iki Mbah. Jangan. Malah Mbak Jumair. Kok Bali bukannya menarik kata-kata malah ini telung Mbak Jumair bulan ngene, malah. paham? Malah dulu ada kinang tuh asem. Tembus pandang po ya. Ya. Nanono. Sabtu bani tarana. Atyo ing sisiku. Iya. Mbah sudah melayani seluruh tamu undangan, masih ikut berjoget. Piye Mas? Mas Lo, ki sing ngomong ndi to? Sing ngomong ki ndi? Ki campur sari mana do foto-foto. Ayo sing mari ya. Duh, Mas ayo melu. Melu. Ya. Melu Mas. Wis malah melu payu kabeh. Pak Dalang. Yo, sidine nduk, wis rampungmu. Dalang keributan. Mak cerit lagi ya. Nano. Wah, juragan buah hadir. Mbak Endang Estorina. Juragan buah Simpang Jalan 10. Tenang.
Monyet-monyet ini sangat senang kalau krungu nek bakul buah ngono. Masyaallah banget. Buah Mbak Endang lo jos. Masa ya Mbak? Bu, gedangnya mateng-mateng rong, Bu. Durane piye durane Mbak? Ora adol gedang. Duren. Duren. Yo. Dan enggak ada. Nano yo. Nano. Iki malah suwe-suwenya. Kiki ditanggap sing tenanan. Kok malah Sing serius. Nggih. Yo. Yo. Nani. Uang iku kudune ngerti nek lagi main musik, lagi ngiringi penyanyi. Kene nyanyi mah Stop. Ojo lali pau